Ya. Ya Tin, dikancani Mbak Oto Tin. Lah napa kok dikancani? Wedi no. Ya dikancani le pentas maksudnya kok aja atos-atos kuwi lagi gampang emosi Mbah Oto. Ora aku Arep atas apa piye karo aku? Modar ora. Sip iki tenan. Sip piye? Serem. Weh. Nek omongan iki adep-adepan nang madhep rono. Modar ora. Aku nek ngedep kowe iki kaya gregeting ati lanangku tangi. Terus areng apa? Ayo mek omong ngono tok ora ngopo-ngopo. Ha kene mek omong. Lah kene kok diomongke, nek ra ana tindakan ki rasah diomongke. Modar. Nek tak tindak tenan piye? Tindak tenan ya. Kena pasal kowe. Kowe kok nesu wae ta gendera nesu kowe terus lho. Wong iki aku ki alus. Ha iya. Aku arep tindakan tanpa ora muhrime tumindak ya kena pasal kowe. 521. Apa wi? Apa kan pitik? Ayo padha pitik iki jene. Apa? Heeh. Ngerti wae. Ngerti lah wi cucuke. Endi? Kuwi lho. Aku nek dilokke wong ayu dilokke apa-apa nek Yasmin iki tak anggap rezeki. Sapa? Sapa sing ayu? Kowe. Apa piye? Kowe rayu ning manis. Oh. Lah iki mantan ketoprak apik ngomong ngono kuwi mesti iso bulet Tin. Dadi nek ayu kuwi mau upama wowoan. Nggih. Kuning-kuning mundu. Artine? Ketoke kuning mengenke nek dicokot ning untu marai linu. Oh, nek ayu. Ayo. Terus nek aku? Rasa nyokot mundu kan untune metu linu terus. Mongko metu terus ya. Ya ora kok njur terus le metu iki piye. Lah piye? Sak-sak. Nek kowe kuwi ireng kedele gosong. Waduh. Apa? Kedele gosong iki dipangan pahit. Ning nek arep dilepeh eman-eman. Sesuwe entek akeh ora krasa. Nek delene semene ya Ya cangkeme sak aku. wis omong dhewe. Aku tak sesuaikan kok. Lah piye? Aku fleksibel. Iki wis tak nggo sing palsu. Lah sing asli? Luwih dawa ngono. Aku ndek telu kok. Dia telu. Sing siji sing dienggo barang atos. Terus sing loro dienggo barang alot. Sing ping telu sing nek nggo ngemut. Tegese mek sithik. Ngemut nganggo untu apa piye? Lah men ora metotot permene kan kudu dipageri. Ning ngarang-ngarang. Ana siji meneh. Kok ngerti kowe? Sing dienggo barang mentah. Rumang sama aku lelepah nu pakanane wak mentah nu. Lah kaya buta e. Wah, buta kowe mek urung ngerti tandangku. Lah piye? Wah, nek tandange ora sepiro, watuke kuwi kemekelen nek. Angger watuk karo Apa? Arep watuk apa? Tak nyanyi. watuk karo pipis. Dadine crit ngono. Mbok ora usah ngomongke lelaramu dhewe. Kok aku lho. Kowe cerit ngono, Bang? Oh. Jenengan iki nak nang kene lungguh. Aku saiki watuk. Kok ngerti berarti ngerti deh, ayo. Ayo. Jenengan sing ngomong lho. Ora, aku ora ngomong iki berita kena pasar iki. Ora nek iki tenan kok. Ora, nggon aku sing rapet bar tak ganti sil kok. Isik rapat. Kerapeten. Ya kowe kuwi. Gini napa, Pak? Ayo nembang apa sing tak isani apa? Ya katur bapak-bapak sing padha lenggah. Mau le marwata ngendika Pak Wali Kota durung dicaosi tetembangan. Ya. Nggih. Ya. Apa sing penak wae apa cara Banyuwangi ya kena. Wah, kuwi rada getak. Nah. Neng kula nyuwun. Apa? Niki kudu joget. Sapa? Bauto. Mbok kowe ora mateni wong tuwa, Tin. Aja meneh kok mek njaluk aku kon joget. Apa penjalukmu kabeh tak turuti? Napa injih Kang Mas? Apa kon tok kon ngantem gundule kae tak tandangi saiki. Sinten ta? Cah kuwi. Amangke nek niku semaput kula sing bayari sapa? Aku padake cah tipis wae. Jenenge sing bayari iki sing nanggap sapa? Lah sinten? Nek aku ora iso bayar kowe ya kowe tak gadekke ngono. Kok anggepe penggadean wong wae soal. Mbok ono gelem barang. Ya ora iso. Pak Mulyono. Iya. Ya rasa kuwatir. Ya. Bawa mboten. Gelang alit. Nggih. Tibane gerajakan penak kuwi. Coba. Ya bawani. Aja lungguh. Sakarepku ndek bokong ora entuk Lah nang lungguh. kene kok nyambut gawe lho kok lungguh. Lah kowe nyambut gawe
ngadeg pisan iki kok nyeneni wong tuwek. Lah ya aku dikancani, aku kon ngancani kok. Ammo nek ngancani nang kene nggo apa? Lah nang endi Ora ono karepe? ututane. Nang endi karepe? Ali urang. Lah ngapa nang Ados ning Piknik. Tlaga Putri. Nado mati kaku. Wayahe ado mati ning Tlaga Putri. Aneh-aneh. Oh nang kene bisa kok dadak nang Kaliurang. Ammo. Lah ngapa? Oh ya Pak Tommy ngerti dukane aku. Kena pasal. Kena pasal. Iya. Kuwi lho pasal keranggan kono kuwi ana nek kowe butuh gelem. Pasar. Pasar ya tumindakmu kuwi pasar banget. Kasar. Pasar ki Amril. Hai apa kuwi? Wah, Aku ora ngerti. les. Ya. Ora ngerti les. Mampiat Aja tok ganggu, lek Marwata ki anu profesional. Tegese piye? Nek ditimbali diaturi rawuh kon bintang tamu ngene iki lho bintang tamu tekan goro-goro. Iya, ora kaya bintang tamu saiki-saiki iki limbukan mulih. Nek panjenengane tekan goro-goro. Iya. Iki ketoke karo Pak Tommy disewa bubrah taruh barang kok ketok iki. Wayangan iki rumangsamu nek ora anakku apa mlaku apa? Kuwi iso mayang ning kene mergo aku ngerti ra? Ya matur nuwun nek ngono lek. Lah sing golek jebok aku ki. Ana ora ana jebok karo tantepe gegere sindian-sindian ki apa piye? Kuwi Bener ta. Bubrah iki barang ndek iki sesuk njupuk iki. Komplit. Jul klambi kae terus ngulon ngono karo manggul debok kae. Aku ku nek arep ngerti. elak ya tenagane ya. Lho aku ki jamune wembing-bing kucing iki nek ora. Ben ngapa ben kuat? Wes pokoke strong. Apa ngombe kuku Bima sak lengene telake melet-melet. Aja lek mau ngono kloloden mbok wis cukup nek jamu Jawa ki ndok bebek kuwi cukup. Iso nek kaya sampean ki ya sak teleke. Aku ndok bebek telek iki malah herbal lho. Kok herbal? Ha iya telek iki herbal. Wong mangane sak ketekele to wis digiling ning saudara pencernaan kuwi. Kae lho sing entek akeh iki nang aku. Petang dus dientek kabeh telek bebek. Balas. Ya. Suarane gending pelambiangan. Ngopo kok pindah kono? Pindah ning menerke Lelingguh. Iki kawat e. Oh. Jari urung sah. Ayo dipaske kawat kuwi lho nek linggo. Iki keciliken. Kok keciliken? Nek sing gedhe sisan malah ra apa-apa. Ben suwek kan. Kowe pengen apa suwek? Nah aku wis suwek e. Iki jarike iki lho suwek. Tenanan lho. Iya, ora usah dibuka. Ya nek pengen ngerti. Aja saiki. Senengane aja saiki wedi kok lek nantang. Ya. Nyerabai. Aduh, ngapa toh? Sikile ku rasah ngene-ngene ngono lho. Ya sak karepku toh sikil-sikilku lho, kaget aku. Sorry. Sakit lho iki. Engko tak tambahke. Ya ndi saiki? Ya engko tak pijeti. Mah, Aku gelem kok. aku kan nek dipijit kon nggon sikil. Aku salah tak pijeti yang aku gelem pijeti kok kowe mau. Lah aku enggak mau dipijit. Yang lain? Yang lain. Yang lain apa? Wis. Yang lainnya apa? Rumah sawu kaya ledek munyuk lho pindah. Nyeram bayi Noswan tara banyu pianyu
lor lan kidul lor lan kidul alas angker kang kaliwat lewiat apa meneh apa mbah ora apa-apa kok oh balam biangan balam biangan ya aja takon sesasana kang disangka tanah India gumelari gumeliaring taman sari nuswan tara ya mangga gerajakan diaturke yuk kerajakan biyen nyuwun
Matur suwun. Ya. Santai wae karo Mbah Oto nek. Ketemu meneh, Mbah Oto meneh. Otone Ica. Ning seneng aku mau wingi nek nganggo klambi Bali saiki ganti lorek. Maling iki. Maling iki lorek malan yo. Ora dipikir surjanmu ki apa? Oh iya wangun. Cuk, apa? Spray di pamer. Oh, spray ya Spray kuwi. Oh, tak kira gorden Sing penting digo surjan wangun kok. Lorek-lorek kaya tahanan. Iki lurek iki yo budayane dhewe. Lurik. Dudu lorek karo lurik beda. Beda. Iki lurik. Iki nek kain ki lurik. Lurik itu. Nek lurek iki warna liyane. Oh iya. Padane ana tembok dilurek-lurek. Oh, itu iki kain lurek. jenise lurik. Iki lurik. Heeh. Nek sing tinggo nyebrang kae lorek kuwi yoan. Heeh, kae lurek. Iki lurik, nek mripate sing tengen ngiwa ki nglirik. Nek anak asu kirik ngono. Oh, beda ya. Kirek, lorek, lurik. Dadi sing nganggo lurek iki anak asu. Sing nganggo lorek anak asu. Oh, ya piye su? Jarene dalange. Aku cing nesu meneh. Mbok ya dilonge le nesui. Ora nesu aku. Kok le matis banget lho omonganmu. Ngandake kok iso anak asu barang iki. Lah kuwi mung ngrungokke Satli Rahman kok ya kleru. Ya kleru aku iki. Kleru. Rik anak asu. Heeh. Nek tah nom-nom ki anggere lagi berbunga-bunga atine ya nyebut asu. Asu cinta padamu. Aku. Oh kowe asu to ya bulane. Oh iya. Bulane iki loro ki asu lanang karo wedok ning ngene iki. Ya aku asu wedok. Kowe asu lanange. Aku mboten ngene ngerganteng karo kowe umurku tambah 16 tahun tenan. Oh putune lho umur. Ora masalah putu lak menungsane. Ning karepe sapa ngerti. Oh ya isih sehat-sehat to wae. Umure pira iki ne? Bayarono saiki tak menyang aku. Wes. Ayo nek wani. Ayo wis tenan. Ah tenan. Heeh asli. Ayo. Sesuk sore ya. Sesuk sore kowe minggat wayang meneh kok. Kowe iku rasah kuwatir ra curiga karo aku iki karo sinden-sindenmu ki ora mungkin kedadean. Oh iya, ora aku ya ora curiga kok. Sinden-sindenku ki mripate do cetha kabeh kok. Nek nganti sindenku gelem ki berarti sindenku ana sing katarak. Wong aja ngono. Wingko katon kencana senajan ala ning nek tresna ya ketok apik.
Nah iya ning kuwi rak tresna kuwi tukule saka ngendi dhisik? Saka penyawanging netra, tempuking netra ki nuwuhake rasa tresna nek wong Jawa. Mati. Ganti, Mbah. Cek. Ganti mikmu mati. Sing elek apane kok? Cangkeme. Larak tenan. Lah aku tak pancing kok. Kaya entuk dalan kaya. Wong tresna ki ora mergo nyawang rupa nek atine wis mantep, madhep, marep. Lah kuwi kelakon. Iya. Le ora seneng entuk sindenmu ki piye? Apa? Le arep ketemu bojone kowe kapan? Nek kowe pendak bengi mayang apa ora aku mek ngentos ning omah? Ha iki nyatane ana sing meteng ayo. Arisan meteng. Melu aku ayo. Meteng kowe? Iya. Aku ora lho. Aku nggung. Lho kok njur aku ora sing gelem roko ya sapa kok. Acarane kok ngarani aku. Iki ki minta critake. Sampeyan ngendika muni saben bengi mayang lar ketemu bojone ya apa? Nyatane ya iso hamil kok. Ayo ning aku pokoke ora lho. Ora nek kowe mesti rada lonjong soalnya. Kowe amit-amit jabang bayi yo engko ndak padha karo mbah iki engko. Apa kok diamit-amit kok padha apane? Kuntune engko maju elek. Mbak Orisa ayu Nek untu maju ki jek lumrah. Ah saiki nek untu njur mundur le marmangan piye padha ceklek. Malane yo langsung. Nek maju mengko nek arepe berdoa piye kowe nek arep salat. Engko kena karpete engko. Ora mek karpete sak jubine remuk ngerti ora? Iya. Karo Elisa yo nesu. Ora saka omah ki jane sampean nggo perkara apa? Ora nggo perkara seneng aku ki ndelok cah nom-nom cah pinter-pinter ngene iki wis iso golek SPP dhewe. Oh, nggih. SPP. Hah? SPP? SPP ki polisi Pamong Praja. Yo ngawur. Ayo kowe mau bengi NTT Nusa Tenggara Barat entuk kok aku muni ngono kok seneni. Yo sa. Yo bener SPP. Ah sing jenenge Pesona Tugu iki saiki wis dadi multifinance. Pomo arep nabung nang kene umroh munggah haji iso, nabung emas iso. Njur iki wae pemerintah. Oh ya. Ora dan diawasi oleh OJK. Nah. Diawasi ojek kuwi nang jinjing. Ojek kepo kowe iki SDM kuwi rendah. Aku kepo kowe pekok. Ojek kok ojek. Otoritas Jasa Keuangan. Kowe nek ora iso nerangke OJK apa sa? Otoritas Jasa Keuangan duduk ojek. Mau SDM sepantaran ngerti po SDM ki apa? Sumber daya manusia. Mah wis ketinggalan zaman. Lah terus apa sing bener? Saiki sing jenenge SDM ki selamatkan diri masing-masing. Selamatkan diri masing-masing. Dadi nyolong kowe masing-masing. bareng karo aku nek aku ya golek slamet dhewe. Oh iya. Iki dadi ngene. Iki apa-apa iso. Sing jenenge multifinance iki apa-apa iso ditandangi sing ana hubungane. Sebab saiki oke sing ngapus-hapus. Umroh dihapusi ana, munggah dihapusi ana. Wong ngapus iki gampang kok. Contone iki kowe ya mesti bingung. Piye? Aku utang kowe Dik 50 juta. Dik 50, utang Elisa 50. 50. Tak nggo tuku mobil 70. Heeh. Dik turah pira? 30. 30 tak balekke kowe 10, tak balekke Elisa 10. Durah meneh. Berarti aku utang karo kowe pira? 40. Utang kowe pira? 40. Aku nyekel pira? 10. Ah, kok mek 90 Dik, ayo. Moko mau 100. Ayo kuwi sing do wong do ngitung nang pegadaian ki iso ora iki. Ayo. Ayo kowe ketone koplo kowe le. Kok sik balenono. Utang aku 50. 50 Pak Seno 50 saka aku. Terus go tuku mobil 70. 70 tuku mobil. Sing 10 tak balekke kowe. Balekke aku. Tak balekke Lisa 10. Aku utang kowe pira, Sa? 40. 40. Utang kowe pira? 40. Aku nyekel pira? 10. Jumlahe pira? 90. 90. Moko 100 to mau. Heeh. Kuwi carane ngapusi ngono tak kandhani lho. Kok dadimu metu? 70. Iki do kopior kabeh. Piye kowe iso ora sa? Kok iso ya? Gak iso takon iki. Kok iso? 10. 70 ning aku 70 Pak Seno nggo namu 10 90. Sing 10 ning endi? Ora ngerti kowe. Nendi? Takon Pak Wali Kota.
Lah ya ora iso padha wae. Pak kok takon Pak Wali Kota apa Pak Wali Kota ya mau tangke apa piye? Ora mutangke ning lak kulino to, kulino ngerti kahanan lalu lintas keuangan kono barang dhek sing panjenengane sing nampa laporan. Ngono in OT masalah keuangan itu beliau. Nih dilaporke, wah levelmu kok semono. Wis ayo. Lagi kimbal. Ora tak wangsuli nek nggo PR. Nek Magelang wae. Kok nek Magelang jawaban. Lah ngerti carane ngapusi ngono kuwi. Iya wah apik tenan ya. Saiki Gusti Bendoro Pangeran Haryo Darat yo rawuh. Pak Tommy, Pak Mulyono itu presiden Penggadaian di Semarang. Iya, Bu Reni juga ada ya kayaknya. Iya, jadi kudu apa penggede. Iya, itu yang direktur utamanya Pesona Indonesia Jaya. Iki ya mau apa jenis sinden-sinden diparingi voucher gratis menginap. Entuk voucher gratis kowe entuk lah. Ora oleh to kowe. Aku beda. Beda kelase. Lho, Pesona tuku iki sahame sapa wae nyekel. Kowe barang nyekel sahame. Aku ki takon kowe kok maharane aku. Tak kira wis arep gleleng. Lah gleleng piye? Kena turu. Asep nyekel sahame. Wonge mbangane mati. Bungkuk anger mati umuk. Nggih. Ya, karo dilipur tetembangan Mbak Elisa sik engko ndak ora nyanyi kaya mau bengi ya. Nembang sik diaturake. Katur sapa? Pamundutan. Ora ana pamundutan. Oh nggih. Iki bebas wae. Bebas iki. Bebas. Katur Pak Tommy sik. Nggih, Pak Tommy. Kula kadung tresno nggih buka. Kadung tresno. Semoga nanti semakin banyak yang datang di hotel ini yang suka menabung di Pegadaian. Amin. Suka ya, nanti semoga banyaklah nasabahnya juga. Mbak kok rada rono, kok tak bokongi. Ora apa-apa nek bokongmu mesti berharga. Men seneng atimu. Ya. Rino wengi dadi ati nana tanpa dahar tanpa nendra Tanpa dahar tanpa nendra piye le? Ya prihatin. tidak makan tidak tidur 35 dina ora mangan le. kok iso 35 dina. 8 dina ora mangan. Weh. Piye? Lekmu piye? Ampuh lek. Enggak Aku lah. ora kuat lho kuwi. Wah, 30 dina ora mangan. Ning diinpus. Dadi berarti ne omong Tak lara kuwi Tak kira nek prihatin ora. Gayung yun marang 30 dina diinfus iki nek cara pitik apa sa? pitik teleke putih sakit ya Pak berarti telekmu putih 35 dina Angene ora percaya tilana dhewe piye? Nengane madak-madake kewan. Nek kewane nesu aku meh wedine Ora wong tuwa kae nek omong muni bu ana pitik ndruntul ning nggon ngiyupan terus meneng kok nyekukrukne. Oh, alah teleke putih iki ngono. Teleke beleh. iya iki yo dibeleh iki berarti nih dibeleh. kaya kuwi mau lho pitike nek wis teleke putih dibeleh nek teleke putih kowe berarti arep dibeleh Sing beleh sapa? Rareti Kowe? aku Gayung yun marang slirane Neno tansah kumawanging netra Iki Asmarandana apa jenenge? sing ndi? Iki tembangke. Kuwi apa sa?
Asmarandana apa? Apa ya? Rareti? Oh, aku nembang kok Rareti. Ngertine Asmarandana wis Rareti. Asmarandana anu. Anune sapa? Sik to lagi dipikir ora angel senengane ora. Wong sing ngerti ki kono sing dalang kok. Ha ya, dalang rung ora kudu ngerti tembang kok. Ayo, ning ngerti dhuwit. Kuwi sing wigati. Prinsip. Ya. Jero ati kadung tresno Neno tan liya mung sliramu Neno satemah loro as mara ya. Neno yuk. Lamat wis katon tejane yen mbok brangkaton mencarong aduh wirakane sinawang tan ambos yen besengut minggu patut nyata seti komrati eman lestari yo dali lopisan saremo nadyan bebasane kali ngan Yuk. Ya. Neno nano. bacaane sarwa asri jroga tengku tansah kuwat eman wis lumayan apung ngemas As. Kublak kublak Hey. Lamat wis katon tejane yen mbok berangkat wirakane sinawang tan bosen
Yakin. Terima kasih. Lek, Ya, iki malah sapa-sapa ngerti. iki tak tempukke sore karo Lek Marwata do Rido. Nggih. Sapa Pak mau jenengane? Siapa? Sing Semarang. Pak aja sembrana kaya kowe tulik Presiden Penggadean. Iya takon tok apa Rauli. Bapak Mulyana. Oh, Bapak Mulyana. Monggo, Pak. Mbok arep munggah maring panggung. Mangsane anak. Sing endi sih piyayine sing endi? Lah Ora ngerti be bisa ngomong. Kiye takon nyong. Nang apa Rika melu-melu baen? Lho kiye batire kok. Oh, batire Nyong Rika. batire nyong kiye, Pak Mulyana kiye. Ngerti apa ora Rika? Ya urung. Takon nyong, nek ora ngerti. Oh. Jejel ditakoni, "Monggo, Pak, nek arep maring panggung." Takon Jejel karo Pak nyong. Mulyana kan? Iya. Iya. Siapa yang nama Pak Mulyana tunjuk tangan. Jarene Rika kenal. Ngerti be ora? Dapa ngerti-ngerti ora. Nyong ngerti duwite tok lah. Oh, kok wis mau jajar Gusti mau. Aku kuwi Niku, Pak. jenengane Oh, sing nggih. lagi kono. Monggo, Pak. Monggo Pak Mulyana menawi badhe tindak Jan, panggung. piyayine gagah banget ora Kan? kaya Mbah Oto. Ora kaya mbocah kepriwe? Ora apa-apa. Ora sidat. Wong umure beda. Bapake wis arep munggah Rika aja ngomong baen. Wong sing ngomong Berika kok sing nyalahke nyong. Tekam dul raimu temenan kok. Monggo, Pak. Ora ya pancen Lek Marwata ya pinter tenan basa Banyumas. Bahasa apa bae Rika sing teles, Mbah? Ya kiye tok lah. Ora teles apa maning? Bahasa Cina teles. Wis ya teyeng. Jejel. Bahasa Cinane WC apa? Aja sing jijik lah. Ora jiji nyong takon. Takon ki panganan apa mendoang apa kamir ya kue. Takon Temenan nyong takon nek WC Apa? bahasa Cinane apa? apa? Rika ngerti? Ya Bu? ngerti lah nyong pinter ora kaya Rika. Iya. Pinter durung bisa manak be kok pinter. Apa? Leng Taiwo. Lah wis mulane sendro aku. Yo. Iya. Nembang apa Pak Dalang? Ya dicaosi Banyumasan. Ya. Raden Arya. Ya, kaya kowe sing apik. Pak Mulyana monggo nek badhe teng panggung kali Wong- kula. wong Jejer. ora kersa Pisan-pisan Pak. Ampun Pak, mengke sampean kelong dite. Sinden ki anggere ngejak munggah ngono ki mung arep dermis wis to. Ngertian lu. Ya ngerti, mesti kalau dimenehi voucher gratis nginep Iya, maring iya. hotel Pesona isi njaluk Pak Mulyana. Nyong tapi trauma nginep nang hotel. Kepriwe? Ora teles, Teles ki apa, Lek? ora bisa. teyeng ora iso. Ora teyeng, Pak. teyeng, Ora bisa. Ya apa-apane kan siki serba modern ya. Iya. Wong nyong anu uripe nang desa, nang kana nang Majeneng langka WC sing otomatis pas nyong nginep nang Jakarta pisanan. Heeh. Agindo groko WC-ne banyune wis nyemprot ya nyong kaget melung-melung sehotel marani kabeh. Kepriwe ki? Kiye kepriwe? Kakang Adipati? Esunipun kula badhe mangsul ing wedine menika wau pitantenipun kados mboten damel sarjuning penggalih. Sinuwun kepareng kula pejahi kemawon tiyang menika tok klumbruk. Sing diomongke kok bangsa kuwi wae. Genah nyong wedi nginep nang hotel dikasih priwen. Wedi yo ndelik. Iya. Ayo diwiwiti Mbak Rido. Ya. Raden. Aja ngomong. Sing bayar kowe apa ngelekke? Aku ora omong malah dipotong bayarku malah. Arya waraku Suarane ya kulonan tenan. Iya, tenan suarane apik, rupane apik. nyong apa-apa teles Pak Dalang. Apa? Apa-apa bisa nyong, kulon bisa, ngetan bisa, ngidul bisa. Oh, tuli asline mana sih? Majenang. Ini jenenge ora pati dadi penyek malahan. Iya Majenang. Kiye ya Mak, kiye tanggane Majenang kiye. Apa? Majendel. Jendel Pak. Aja terima dionekna jendel. Aku Rika. terima kok. Oh ya wis Aku terima. Jendel gue nek nang kana anu mandan ora pinter Pak asline. Apa goblok ya? Iya. Iya, ya pada rupane kaya aku. Nek rupa goblok ora ana kali. Kecerdasan ki ya ora rupa to. Nyata lamun satriyan jodi
Werkudara kok saka Jodipati. Nah kok akan saka ngendi satriane Jodi? Jodipati ki Jodi ki njaba gedhi. Oh. Pati ki paling tinggi, mula Werkudara ki dhuwur. Oh, kuwi mung karangamu nek kuwi. Ayo ra mungkin Pak Mulyono ngarang kaya ngene ra mungkin sing ngarang ya aku to, Sin. Lah iya ning ora artine ora kaya. Aku gelem menapa ya karep ora ya ora apa-apa kok ora tak peksa. Lah kowe kok dadak takon apa nek ora terpaksa? Lho, aku ngomongi kowe. Ayo aja noleh aku. Kedanan kowe engko. Kok pede banget. Kedanan. Ngacari Kang ngacar. Aku tau ngaca ora iku dhewe wedi kok. Jawa Barat dikaya lagu Sunda. Perintah-merintah bayar ora? Ha njaluk bayar pira regamu pira tak tuku le. Sak bapakmu sing wis mati dudan tak. Godek wak simbar jajah Blih teyeng. Apa? Cengkok Jawa Barat blih teyeng. Blih teyeng ya, Pak? Ora iso. Bisa. Coba. Iya, Pak. Ya, Siki. Ya. Ya kok berkie. Ya. Rampung disit bawane ya. Ya. Ya iso dek kaya. Mau ora dibuktekke? Yen ngandika pindah mbok bisa nyong. Iya, nyelkamin suarane Rika. Dibayarane, jare mau bayar nek bisa. Bayar nyong dhewe wis entong dijaluk maning. Lah si gaya-gayane garep bayari sinden. Sinden pira? Mau Rika mbok karep bayari nyong. Regane pira Rika ngomong? Ya nyong yo ora dibayar. Ya wis ora njaluk duit. Ki rumah aku daglani sing kok sinden sapa dimungsuhi wae ta iku. Lah arep seneng ra kelakon. Kayane nang bojone ora dimasakna mau guli mangkat. Iya. Pindah. Kikuk ya Rika. Kikuk kepriwe? Arep ngomong ora sida. Kok ora dimasakne karepe kepriwe? Lah Rika kesu-kesu bae sapa-sapa Siki ora modal dimasak ning omah kuwi boros. Tuku bae ana warung kucing ana. Warung kucing angkringan? Iya. Terima Rika dipangani angkringan. Ya terima wong segawa asale pokoke dudu watu ya dipangan. Tuli mending dimasak. Ora tuli aku. Cethok kok ngene iki budhek to tuli le muni ngono. Tuli, kudu tuli. Lah ya aku tuli, aku ora tuli. Guntur Dasar satria prawira. Dasar Waduh. satria prawira. Rama. Eling kula eling. Yo, gayeng kena. Eling kula eling gunungane Senapati.
Awas, ayo. Sudah. Ya, sip. Terima kasih Mbak Rido. Pada. Matur sembah nuwun pada jayanya. Iya. Wah, jan gayeng nek cara Banyumasan iki pancen ya kudu sorak-sorak ngono kuwi. Iya. Dinamis. Ciri khasnya ya ngono ya Lek ya. Iya. Lah ketang dhisik iki gamelane kabeh ming saka pring. Heeh, calung jenenge. Gonge gong bumbung sing disebul. Oh iya nek ora sampean ora bakal kuat nyebul gong bumbung. Malah pringe jebol tak sebuli ketangga runtuh. Kok urung tok Senen iku ya mek nesu wae to kowe. Ora. Angger ditentek dhisik kok mesti mek armuring wae. Lah hoto. Dalem. Mbok jumeneng mriki kok pun lemes niku pripun? Isih sore lho iki. Iki ketok linggoning jane ya wis ngadeg. Ming sliramu sing ora paham. Tenan ora. Kok terus ngono lho. Nah, ngoten. Wis. Napa? Ayo, kowe langsung dijerke gulune. Iki arep gantung Mbah Hoto. Ora. Oh tak rane bintang tamune tambah siji. Pulpon aku dhewe. Arep ganti apane, Lek? Kabele niku lho nyeran ora matekke mix siji to. Ha iya. Tombok kuwi sone. Ha iya. Sopo sing tombok? Sone. Sing kon bayar sapa? Jenengan. Kowe sinden apa rampok? Lah mateni mix siji kok. Ayo sing salah wis alate kok sing salahke aku. Ngono. Iki asli saka ngendi? Tanjung Sari Gunung Kidul. Iya. Saking gunung. Wis sip. Pancen aku bocah gunung. Saiki ra ana wong kono sing ora ayu rumahku. Oh, aja ngece. Piyai Tepus ki malah kuning-kuning putih-putih awake kaya ikan ngono kuwi. Ya, tur kono iki nek golek sinden Gunung Kidul iki mesti apik-apik, suarane mesti jos. Kung. Suarane kung bening kempel. Ha iya. Pokoke pilihan lah. Sampeyan tau ngomongke Gunung Kidul ki mbok dapuran pring do krok-kroke metu sindene kok. Saka kae. Ha iya. Sak urutan ngetan ki pegunungan ki ngene-ngene iki. Kok apa? Jenengan apal to, Mbah? Lah aku dhisik kernet deh. Oh, sapa gunung? Sapa gunung? Aku paling seneng nang kono. Ketoke tau nginep barang ki? Kae jenenge Hansip nek kaya aku mehan. Kowe marenganane kecekel ora. Cerintisan nak salahe. Ya ora apa-apa itu kenakalan remaja zaman semono ora masalah. Bukan kriminal, sayang. Alah, ora kriminal kok ditangkep Hansip. Kenakalan remaja, grafiti, coret-coret ku ya kenakalan remaja. Beda nek nyolong, jupuk. Nyatane aku yo tau geger perkara nyolong wedhus. Loh, kok geger nyolong wedhus piye? Ayo aku yo protes tak PTUN kan to? Heeh. Ana aku mlayokke wedhus dihukum 3 sasi. Kancaku mlayokke anake wong bebas. Piye kuwi? Loh, terus maksudmu piye? Ha iya kono wis kowe mlayokke anake wong nggih ning kula tanggung jawab bebas. Oh. Mlayokke anake wong bebas aku nyolong wedhus kok kena 3 sasi. Ah kowe kudune tanggung jawab. Kudune piye? Wedhus iki tok rabi. Lah ya ben ra kena hukuman nek kudune tanggung jawab to, Mbah. Njur kowe nek ngundang bojoku lek wedhus ngono. Lah ya ora apa-apa to ya. Iya. Kleoto. Bojone wedhus engko anak-anak apa kowe? Anak-anak rupane kok kae nek aku entuk wedhus. Ya ora kok. Kene no. Itu didhawuhi. Mbah. Piye? Kangen apa piye? Lagi mabengi lek ketemu lho. Wis ora apa-apa nggo rabuk. Gerabuk engko men tukul ngono. Ora, maksudnya sampean wis tuwa iki nek dirangkul ikang rak ya ora grengseng meneh ngono lho. Wah, malah tensine munggah kok kandhe ngobatke. Malah Wis rampung. Napa? Nek ning ngawe loro aku. Tenane. Gegere anget. Ha iya kok ya. Aku kaya anyep ki rek aku. Anyep wis. Ayo karo wis ilang separo. Didhawuhi. Kok ilang po? Sik aku ki tak andani. Napa, Mbah? Wong lanang kuwi mek nek nang omah kok kan sambat. Nek ning jaba? Wah,
Wong lanang ki arep tuwa ganti mungsuh. Budal mbok ayo. Nek saiki ning wong kesel saka kantor ngene, cupuk metu. Nang kono-kono entuk sing beda karo omah ya. Werkudara tumandang. Ayo. Alah ra percaya aku. Jajal apa piye? Ya ora terus jajal kok. Ayo dibuktekke Purwodadi kuthane Dik sing dadi nyatane. Wih. Nek panjenengan arep nyoba katiasane pun yang abiyasa ya. Abiyasa iso apa ya? Ya wis sak omong-omong samu. Ora apa ya? Boten Mbah Hoto. Ayo wis mbok angger lehmu berkarya apik iso nggo nguripi awakmu dhewe syukur iso nggo nulung wong tuwa iki Mbah Hoto wis seneng. Nggih, amin. Si syukur sesuk iso nggo nylameti Mbah Hoto. Iki perjanjiane wingi sore Gosek, aku salah tampa kok. Seneng ulang tahun ki ya dislameti. Engko nek sampean ulang tahun, ha ika ngoro-ngoro. sing diomongke ulang tahune sik. Sok nek ulang tahun nggo nyelameti Mbah Hoto. Aku ora nganggo apa? Ora. Wah, cangkem apa iki ya? Apa nek awakmu bosok. Karo wong tuwek kok ngono. Wong ya wong kleru kok ya. Iki mau sakjane Ora iki kan wingi iki ndongake aku mati wae kok. Ora lek. Oh. Apa? Wis sehat. Sampeyan ki dadi apa jenenge tetuangganing pelawak sak yuja sak nasional. Amin. Cemangkah anggro sesumbar lindu bumi kunjing Tumembak penyugang kumambang dosang Wisnu Bathara Kakang Prabu aku adimu Dimbaka nyadong dawuh piye kabare ngene Kakang Lumebuna ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto. Nuwun sewu keparing adipun togok cumadong dawuh. Nuwun sewu keparing adipun bilung cumadong dawuh Gusti. Sinuwun Prabu Hamsa. Adiku diadiku Timbaka. Kakang Hamsa kepiye? Togok lan kowe bilung. Nggih, wonten dawuh. Nggih, wonten dawuh. Ora kanthi kanyono-nyono. Jebul nggonku ngeribeh lawan Ratu Ngamarta. Ingkang wigati bakal tak jaluk kekuwataning wong Pandhawa. Yen kekuwataning Pandhawa tiba ning tanganing pun Kakang, mesti Pandhawa tepenganing pati persasat kaya dene angel mijet wong ranti suwe banyu sinaring. Ning jebul wong Pandhawa kuwi limpat-limpat kabeh. Wong Pandhawa kuwi wong pinter-pinter kabeh. Dasare piye Kakang Hamsa maring dawuh mengkono? Nyatane nggonku nyilih pustaka Jamus Lima Soto diwangsuli karo Raden Werkudara, Gok. Nun. Diwangsuli karo Raden Werkudara. Wangsulanipun Raden Werkudara pripun? Jarene pustaka Jamus Lima Soto kuwi sing duwe dudu Prabu Puntadewa. Lho. Kok aneh. Lho, sing duwe pustaka Jamus Lima Soto kuwi dudu Prabu Puntadewa. Lho, pindah tangan. Kok iso? Sing duwe pustaka Jamus Lima Soto kuwi Raden Werkudara. Kok sampeyan saged ngendika kaya ngoten dasare? Dasare sing meneh wangsulan Raden Werkudara. Paring wangsulan pripun? Prabu Hamsa sing duwe pusaka saiki dudu mbarep kakangku ning aku. Lan dina samengko Raden Werkudara paring dawuh kalawan aku pustaka Jamus Lima Soto arep diparingi aku, Gok. Lho, aja diparingke jenengan. Iya. Lho, aku lumo temen. Monggo pustaka Jamus Lima Soto niku panggesanganipun para Pandhawa. Kok iso ajeng diparingke sampeyan ning njaluk ijol? Njaluk ijol napa? Njaluk ijol mripat raja loro. Terus sirku arep tak cuplekke mripate kanca-kancaku. Ning tinemune sing dijaluk kuwi mripatku, Gok. Kek kemawon. Lho. Oh, lambene ora diwenehke mawon mengke sampeyan ganti neker. Hus. Ngawur wae. Nuwun sewu.
nek carane piyai tanah Jawi sampeyan iku janjane ditantang mentah-mentah karo Raden Werkudara. Ning wong-wong Pandhawa niku nek nantang pancen ora patiya ketara. Ketoke ora nantang ning jane ngiyas ngilani dodo sampeyan. Aku krasa tumuli aku matur karo Raden Werkudara, yen ngono sampeyan nantang karo aku. Raden Werkudara paring dawuh karo aku, dudu ning kene papane wong nyoba kadidayan. Mblabar waca janget cilencang, aku tumuli metu njaba kok. Sampeyan medal Jawi wigatosipun ngenteni Raden Werkudara, arep tak jajal kekuwatane Werkudara. Piye lho? Mustahil. Mustahil piye? Ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol nggayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Kok iso? Delok dedeg piadeg menang Raden Werkudara. Delok nggon kondang menang Raden Werkudara. Kasekten menang Raden Werkudara. Prabu Amsa karo Prabu Dimbaka wis ngrangket ratu 97. Sing dirangket ratu-ratu cepete kok. Jajal saiki ngrangket negara Ngamarta. Ayo totoan karo aku, bengi iki mesti ora kelakon. Kok iso ngerti? Lho, wayangane iki ming sewengi sesuk bubar kok. Ora kelakon wis to. Kok sik sajake kowe nguwatirake kalawan aku? Mboten nguwatirake. Kula pitados sampeyan iku jago wiring kuning. Digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ning nek teng negara Ngamarta ampun pisan-pisan pamer. Luwih-luwih sampeyan ditantang Raden Werkudara. Nek ndahar atur kula bali mawon. Bali piye? Bali teng negara sampeyan Bata Sarembang. Nek sampeyan ora bali, niki mengke sampeyan jenenge ditulis tenggen watu. Neng watu piye? Ditulis tenggen watu melengkung nika Kiai Hamsa. Wafat ngonten nika. Oh, kijeng to? Nggih. Lho, tegese aku mati mesti mawon. Musuh Raden Werkudara kok sampeyan iso menang niku kok kayane kok mokal kelakone. Mergo Raden Werkudara sampeyan prisa piyambak. Kawula Bata Sarembang kowe kabeh padha kepranan karo Raden Werkudara. Kok sampeyan sakniki malah ajeng jajal Raden Werkudara. Nuwun sewu, timun mungsuh duren, timune sampeyan, durene Raden Werkudara. Sampeyan glundungi iso geping-geping nika. Niku tenang. Lho, sajake kowe ngiyas karo aku, mboten ngiyas. Ning kula niku ngemutke batur niku pangembating catur. Bono wis cetha kawan niku kanca. Kula niku nek kanca lahir batin mesti ngelekke. Ewa semanten sampeyan dilekke, mboten purun, hanya satu kata. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Niku tenan. Ora semule kok apal karo wong-wong Pandhawa? Mboten apal. Kula niku srawung karo Pandhawa wis bola-bali. Kula kandhani nggih, kula niku ngetutke raja kaya sampeyan niku wis bola-bali. Ping pinten mawon anggere raja sore metu gleleng ngenten niku mengke setengah 3 jam 3 modar. Niku tenan. Asli niku. Lho. Malah iso uga sampeyan mboten nganti jam 3 mengke, setengah 1. Mati sampeyan. Kok kowe ngerti? Aku apa lakone kok. Oh. Mati. Yakin wis to? Wis nek ora mati entek baterene. Klekek modar. Aku wong loro ora iso tekaning mati. Kowe ngerti dhewe. Pendak-pendak aku dipateni. Mesti aku iso urip meneh karo Yayi Dimbaka. Lah nggih, nek teng mriki sampeyan kentekan akal. Mergo wong Ngamarta niku pinter-pinter, sekti-sekti, digdaya-digdaya. Raden Werkudara kalah sing maju adine lanang mustikaning jagat lan curing bawana pitataning jalma arane Raden Janaka. Niku nek wis nesu aja kok menungso dewa weda kalah. Mungsuh sampeyan musti jemparing landhepe 7 penyukur 12 jemparing keneng jangga sampeyan ketoke ora kena apa-apa ning pedhot janggane. Niku Raden Janaka. Raden Janaka kalah, kakangne ora trima. Prabu Puntadewa klemak-klemek midak kapuk ora pendeng, nek pun maju perang mundi pustaka Jamus Kelima Sada. Pustaka dicekel, diwatek. Prabu Puntadewa gedruk lemah. Bumi niki iso gempa 8,1 skala Richter. Berpotensi
Yumarni. Tsunami kok Yumarni. Niku ora medeni. Mungkin nek pun nesu tenan Prabu Puntadewa niku iso malik buta gedhe banget. Niku sing mburi niku ditancepke madhep mriku niku. Niku gedhe banget niku. Lho, sampeyan ming sak apane didak modar. Prabu Puntadewa kalah karo sampeyan. Kakangne Ratu Ndarawati ora trima njupuk sendata cakra pamunahing Satru Sekti. Sampeyan wong loro ora iso mati pateni bareng. Modar. Ya piye? Ora doting ketap-ketip ngono kuwi. Dipikir kok jenengan iku kok njur sak penake dhewe ora. Yayi Dimbaka piye? Yen sampeyan Kakang Prabu Amsa ngrungokke ucape Togog. Togog ki pendak-pendak mbombong mungsuh ngendhak ruwang. Sing dadi nyatane ketapke para wadyabala mungkari ratu telu Ngamarta Ndarawati Mandura. Dadekke siji leboke pakun jaran sowan Prabu Jarasandha kelakon ngene awake dhewe nampa bebungah ingkang tumpuk madikel-dikel. Yayi Hamsa Gok wonten dawuh wadyabala kerti aja ana ingkang methuke Raden Werkudara kejaba Prabu Amsa Gok aku arep njajal kaya ngopo kekuwataning Raden Werkudara. Wah nggih monggo mawon kula wis ngelekke ning sampeyan ngeyel pun monggo. Ya lung yo kula tak ngetapke wadyabala nek enten napa-napa mangsa nggo dhewe. Ora samele welah tanggunge dhewe kok nggih. Babu. Wah. Ana khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya nek